gak tambahan rokok liya ini Lestari G772 pas 772 pas. Mau sing ndi iki kurang 6.000. 50. Tok duit saya monetisasi. Iki ora ketemu apa gitu ya? Sing di napa niku? Nah, Duitnya sing kurang. Duitnya kurang 28. itu kurang 28. Ya. Wis manual gak ketemu cek anu, wis ketemu. Nang HP iki wis padha karo kono. Nah, Sampurna padha anu padha. Duitnya gak ketemu. itu ada Berkurang 28. Ya wis kurang wae aku daripada golek gak ketemu. belajar di situ ya. Jogo sih. Nah, Gak gowo. hah? Gak gowo. Jogo. Iki master piye, Tre? 28 iki Kurang duitnya kurang 28. duitmu kurang 28. Heeh. Duitmu kurang 28 lah nang anu aplikasimu pira? Bener padha kuwi. Iki padha Heeh. iki. Total aku setorane duit kurang 28. Sama iki sing nota-nota iki Wis padha. iki padha kabeh. Wis total padha. Gar duite tok. Wis totalane wis bener duite sing kurang 28. Anu berarti awakmu engko rek ngitungmu salah nang. Ya kemungkinan soalnya aku kan dina kuwi kan yo jajan yo din jero dina Senin cek ndedit. Lah kuwi kan cek anu ya kurang 28 Mbak kurang kesek ya apa. 5 pira? 5 5 2 5 4. Ci. Lah mujane untuk volume Mas Eko lah aku rung menyah kan. Ora omong kok. Apa nih? Gede terkenal iki ya. Wis diterima Aziza. Kene wis. Wis. Anu tak kon ngetri Aziza yo aku rung mangkat soalnya. Aku mah katawan. Yo wis. Hah? Ono kan ngedrop swadak ya. Terus swadak orang dirokok. Mama ya. Menemewi Mas orangnya ya? Ini. Heh.
6.000 iki mau 500 6 juta 250 pangkat. Menurut saya sama itu saya. Iki dadi siji sisan. Berarti sudah. Sudah. Lah wis pe kunjungan iki malah salse ngajak ketemu iki ya. Sang kok kowe kunjungan maju aduh. Sedang resik. Mas Eko. Kita kunjungan lagi ya, Mas ya. Iki mau to. Aku kunjungan ning stadinan ngono. Malah kanu aku wis teko 8 aku cek aduh ndagake rene. Wis tak kene polum. Wong polum mlebu kantor aku ngono. Aku polum mlebu kantor apa ya? Apa nih? Polum mlebu kantor iki. Polum wis mlebu Aziza anu aku. Kene berarti awet. Tambah beras 10. Aja kurang kaya.